anggantaraken wewangson suci kitab Ramayana kawedhar kanthi lampahan Sinta Baya, ilustrator Agil Wahyu Kusuma, editor Firmana Setyabudi, kameramen Dani Rahmawati, pengarah acara Ibu Tuti Arno. Sugeng mriksani tuwin midhangetaken. Dening utamaning nata berebudi bawalaksana lire berebudi mangkono ganjar saben dina lire berebudi mangkono ana tepi pangandika Sang Srinata mantili dirja nenggih Prabu Janaka. Yata wau dinarita nata agung negari Maitila ing negari Mantili Dirja Prabu Janaka. Animbali Resi Wasista nedya ngawontenaken sesaji Yatna Nugraha awit saking pagebluk ingkang sumandang ing negari Mantili Dirja. Akeh para kalodasih kang padha kesrakat kirang sandang kirang boga tanem tuwuh sami keparake ngama sami gugur angge greki wurung ambabar pala marma sungkawaning nata Prabu Janaka ing negari Mantili Dirja nimbali Brahmana Agung Resi Wasista ngawontenaken sesaji nugraha ing pengangkah tumunten waluya jati waluya ingkang sinandang pagebluk ingkang sumandha negari Mantili Dirja sarana Sang Nata dawuh mateng juru tani ingkang kinen mluku ing Tegal Pasawahan ing pengangkah dados simbol gegambaran Sang Prabu Janaka mluku ing madyaning Tegal Pasawahan ing negari Mantili. Yata wau ndungkap bedhug tengange Ki juru tani ingkang kinen mluku saben kageret sapi kekalih sampun namasang kejen lelandheping luku anatap kanang sela anatap kanang kisma belah nganan ngiring kanan kisma sami sakala pantok dadya kanggek lampahing kanang luku Sanggeng irim-irim arum tunjung merut nganan iring lek langkronging sela juru tani kula wonten dawuh kinuwun kok kanggek anggonmu mluku sawah ki mau ana apa
ora kena mundhak mandhek sebab iki sesaji utawa yatna gegambarane. Jeneng ingsun nyuwun nugraning dewa supaya ngilangi pagebluk kang sumandang ing negara Mantili Dirja Durutani. Nggih sinuwun. Milanipun kanggek kanggen kula mluku jebul menika mantok sela menapa mantok siti ingkang atos. Dados kanggek lampahipun sinuwun coba dititip reksa ana apa? Apa jatine kang dumadi? Pandyabala Pandhawa yo gumulung mangsiring Tata Kurawa. Kambah kungkesruka titih larut kabeh layu merot larut kabeh layu. Wela dalah wonten makhluk ingkang sukunipun ngambang ing akasa paduka menika mesti bangsa widodari. Duh, Pandya Batari paduka menika sinten dening rawuh anggen kula sesaji nugraha. Om Awigamastu Namasidam Kake Prabu aja kaget. Jeneng ulun iki widodaring kayangan Eka Pertala, putraning Pukulun, Bataranta Buga bebisik ulun, Batari Basundari Kaki. Prapta ulun ing kene ngembandhawi Sang Siwah Budya, maringke nugraha marang jeneng kita. Wis ketrima anggonmu saji, kita dititipi putra-putri kang masih bayi iki dewining kesuburan. Iki dewining kesuburan nggih. Tampanana, openana, rumatana Janaka. Ya iki kang dadi srana marining pagebluk ya nggih. Oh, iya Pukulun, matur nuwun Pukulun. Matur nuwun dasaripun kula menika dereng gadah anak Pukulun. Matur nuwun sanget. Puji syukur dumateng Batari Basundari. Iya Kaki. Ulun pamit kundur makayangan Janaka. Dewa Sugata mareng sureng prang. Angudani arum narado ngepalani Jawata suka mulat. Waduh, Gopor Siwasesta bejo kemayang. Lah kok dewa niku ngertos lelampan menapa ingkang dados awrating gesang kula penemban. Ya Kaki Prabu, puji syukur kunjuk marang Sang Mahardi kengret dene jeneng sira pinaringan putra saka nggonmu mluku sawah iku mau. Nuwun nggih. Pukulun, mula pinaringan putra putri titipanipun dewaning bumi Bataranta Buga lumantar Batari Basundari. Anak kula wadon ingkang ayu rupinipun menika kula paringi nami Sita Resmi utawi Dewi Sinta. Kanggeng ngirim arum kunjung merot kanan ngiring delek nyong kronging sela lalu mute hangalingi ayu apune anamar
amongso kalalar keli amongso kalalar keli lalu diwasaning haritan karoso sedina rong dina seminggu sesasi tetaunan samangkya Dewi Sinta sampun umur 18 taun. Kasok katresnaning Prabu Janaka dumateng ingkang putra putri ingkang namung setunggal. Dasar Sulistya ing warna prapanipun luruh ngumala ing budi. Marma kasulistyaning Dewi Sinta sampun dados tembanging kekidung. Pengen pikantuk mantu ingkang sabobot lan satimbang lawan sang Dewi. Prabu Janaka ngawontenaken sayembara mentang langkap tetilarnipun Bathara Siwah Budya. Cinten ingkang saged mentang langkap ing negari Mantili Dirja Klampanan Jatukrama Dewi Sinta. Meh, alon-alone to reng. Kowe iki ambak wong gejik ngono kok mlaku kok banteri ora jamak. Oh, piye to? Selak adoh karo tunggake Ndara Raden Rama Regawa wis meh tekan pasar. Awake dhewe lagi tekan tengah sawah. Panas ngentang-ngentang kaya ngene wah, ngelake. Lah yo nganggo prihatin to reng. Wong tan urung Ndara kene mampir warung kok ya awake dhewe ora yo diawe. Ya nek diawe nek ora. Nah. Iki janjane aku kurang mudeng iki jane evene apa? Evene apa iki? Oh, ya iki. Kayak iki ponokawan wis tuwa ning goblok. Lha kok goblok-gobloke wong tuwa? Lah iya. Iki wis kondang Kang Mas. Yen iki ana sayembara mentrang langkap. Langkape gede banget sapa sing sementrang langkap lakon iso mundhut garwa putri ing Pancala Mantili Dirja ngono ta. Kok tekan negara Pancala barang iki engetanmu apa ning kono duwe demenan ning kono piye to, Gong? Iya yae. Mentang langkap ning Mantili Dirja. Ngono kuwi gampang gur mentang langkap wis sapa-sapa iso lah. Kudune sayembara iki sing mengundang kecerdasan ngono. Sayembara kok ming mentang langkap lho aku ku jelas iso no. Kuwi rak ming langkap terus dipentang ming ngono to. Wong kok senengane rumangsa bisa ora bisa rumangsani lho iki. Langkap pusaka kok kowe apa jegos wong tanganmu tekle kaya ngono. Yo. Aja kok disaming ngene ora kena kuwi. Anek miturut kowe sayembara ki sing trep apa ya sing mengundang kecerdasan ngono pamane saiki bedhekan. Punakawan iki sing pinter dhewe ora gareng wong telu iki. Ya aja mengklaim ngono sik no Reng. Wis dibuktekke apa urung nek kowe iki pinter dhewe. Lah buktekne ya. Oh tak bedheki. Kuwi wawite sembodhonge karya pete. Ha iki ngelmu dhuwur iki. Kuwi wawite sembodhonge karya pete. Aduh apa kuwi? Tak bedheki. Kuwi dawa wite tal samba godhonge cikar dawa tipete ya ora? Waduh kok ya iso Gur ngono kok arep bedheki apa? Pitik nanas sapa kebon? Apa? Wong nek bodho ya ndek bedhek dhewe ngono. Kudune lemu bedheki mau ora ngono. Pitik walik sapa kebon bedhekane nanas. Pitik nanas sapa kebon. Wis kok nek wong IQ-mu ki rendah. Bedhek iki aku iki lho. Weh.
Iki sing modern dadi cah saiki kanggo kawruh kaya aku iki. Kawruh kuno-kuno ya apa kuwi lho. Tenane. Ah bedeken. Siapakah manusia pertama yang naik ke bulan? Kuwi jenenge Neil Armstrong. Siapakah yang menemani? Yang menemani, aku ngerti reng. Yang menemani kuwi Sekut David, kuwi NASA Amerika. Sekut David jeneng ora salah kuwi. Kleru jelas kleru kuwi. Lho sejarah yang ngono lho, Gong. Ora ning ora ngono. Sing menemani malah wong Indonesia jenenge Slamet ya. Lho wong Indonesia kok NASA naiknya bulan lho. Lah kene surat kabar wacanen. Neil Armstrong naik ke bulan dengan selamat ya ora. Ki nek dijawabne ra Neil Armstrong munggah ning bulan karo selamat ya ora. Oh, ayo benere wong pokrol nek kuwi. Kaya ngono kok jare ilmiah. Ilmiah ngopo? Tole. Aja gambleh wae. Iki ada lho tindake Bendara Mayu ndang Domrono. Lah jarene bedhekan kok mo. Ha iya ning sedelo wae. Iku ndak nek kaduan iki lho bendaramu mampir. Sajake entuk konsumsi tole. Wah ya. Ya cocok aku ngelake ra jamak omo. Ayo Truk, aja keri. Yo, tak usul. Wong iki mung sak jangkahe wis tekan kono lho, jangkaku lho. Iki wis tekan kono. Tanjabala Pandhawa yuk gumulung mangusir ring sata Kurawa tambah kengke Trukatite merut larut kapilayut wen kajung Pradipati Yoto mau geger mawurahan isining blabar waja kenteng kawat jangeti nelon samunipun para nata mboten saged mentang langkap pusaka ing negari Mantili Dirja saturing Ayodya Pala Raden Rama Regawa ngangkat nying wujuting langkap pusaka mung ngangkat kapuk ingembat kanang langkap merot suarane yen lepasaken anatas kendeng pedhot suaraning kanang langkap dumegrok suarane kaya halilintar. Satriya utama Satya gung ing Ayodya wis mumpuni karya amupu sayem bara unggul jroning pupuh matamu kang asta matamu kang asta bela dalah
puji syukur kunjuk Gusti ingkang Maha Agung anakku nggih. Rama Regawa lan Sinta. Nggih. Wonten dawuh sinuwun. Wonten dawuh Rama. Ing antaraning para narendra iku mau mung Regawa ya Rama kang bisa sembada ing karya mentang langkap Gendhewa pusaka ing negara Mantili Dirja. Wis pinasti lamun Rama iku mau dadi jatuh kramane Sinta. Kula tak panggal puja mantra muga lestari anggonmu sesoman. Setya bakti selawase Rama lan Dewi Sinta. Bela taala. Prabu Janaka aja suka-suka memangun sukaning manah aku ratima dene Dewa Wirang jroning sayembara. Jane aku mau ya iso mentang langkap ning kok pilih sing rupane bagus. Ayo Raden Rama yen pancen sembada metu jaba tandingana nata widarpa. Sigra kang bala tumingal kang campuh samya ngedal lilira tatit wileting koto sayang kumang tentang iki Nata ing widarpa Prabu Darma Mukaya tandingana bocah bagus. Aku numpak gajah tandingana. Rama iku adang apa ora? Yen kuadang kelakon bojo Sinta kowe. Numpak sarang. Ayo. Ayo tandingana. Ayo, junjungan. Ayo Gajah Indra patenono bae. Putra Ngayodya kuwi. Mokal. Wat nanding ingsun sing numpak gajah. Mokal Gajah Indra. Wani meneh. Wah. Kok kaya diparepke dhewe. Meduna sapa jaran, Gus? Aku ora wedi musuh kowe, Gus. Ora mrata, ya mrata iki. Ring ayu Jayapala Raden Rama Regawa. Mati. Aku. Kamu berapa? Ayo. Ayo. Iki sing mbok jaluk. Ayo. Ayo. Iki Narendra parangake kok seneng aku. Yo. Wah. Daya timen iki weh. Loh, mati aku. Loh. Loh. Wah. Waduh. Waduh. Wah, lah dalah. Waduh. Wah, namanya angin Garuda. Waduh. Wow. Wah.
miarsa mekaten gancaring carita Sinta Boyong. Ngabe sak kanca nyun pamit mugi panggening minggu ngajeng. Nuwun.